Dol cerita pengalamanmu teman dhisik apa? Ini mak, lek ngerokok ngene iki ya to. Jarine mbokku mbiyen, lek urung sunat tidak oleh ngerokok mak. Soalnya apa? Soalnya lek disunati diketok pucuke iki jarine ulet ngono mak. Kuwi jenenge ikut. Ikut nyandi. Yo kuwi iki kulit ikut. Aku ora duwe kulit ikut. Aku ki ora arep melu sapa-sapa lho. Lah kuwi jenenge ikut, Mat. Sing dipotong kuwi ki sing pucuke kuwi. Lah iya, kuwi kena diomongi ora? Kuwi jenenge ikut. Aku kira ikut sapa-sapa domongi Lah kok. iya, kuwi jenenge ikut. Makane iki diomong as. Oh, karepmu.